subscribe dan komen-komen di channel YouTube-nya Mas Edi Nyem. Terima kasih. Saking tepas wangi gunge kang bala kuspa prabusananira lir surya wedalira soto ing Jalanidi arsa madangi jagat duk mungup haning sak pucak-pucuk ing ukir merbabak tang sumirat kena soroting surya kena soroting surya nampek megolan gunung gunung iya iya
Iya. Pangkur irama lembah gala-gala renyeke slendra pada sungguh aku dadi sarana manuga lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur jujur lan tangguh pangkur irama lembah gala-gala renyeke slendra pada sungguh aku dadi sarana manuga lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur jujur lan tangguh gondo arep cahayane angang wujudku kembang menur balon sekar melati bergas kaya pinolas beda gulagan jono tembene kang amolat tamah loro asmara raja naga raja ing para sarjana aja ngaya demen lestari widodo yalah bapak aja ngaya demen lestari widodo pangkur irama lembah gala-gala waruke slendra pada sungguh aku dadi sarana manuga lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur jujur lan tangguh raja jerak sampe jaga tambah ngantuk dasar madok delala tansah kepedhok yalah bapak aja madok delala tansah kepedhok iya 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 latrane kecing mereng tan semanding amotan saeling lipur rasa papane warna-warna nadan murang padha mawahi rasa
Yo. A E A E A. Ketayangan yen nawan radoyan mangan kalesian tetelutan bisa terus amawatan sah amikirake sliramu wis suwe pisan nembe saiki katamu lagi wong bagus nyodak aku timen maring kangen waton sliramu sumandhing ketayangan yen naman radoyan mangan kalesian tetelutan bisa terus amawatan sah amikirake sliramu wis suwe pisan nembe saiki katamu lagi wong bagus nyodak aku timen maring kangen waton sliramu sumandhing dek mau bengi terus motang mating tanpa turuh atiku tansah klisikan amarga eling bubar sumandi putri lara tetake lancar kuning aku mangkene romangsaku teko terus milang-miling tak awemu tansah ngecing sing tak aja bersih kucing iya ah yuk ah ya yuk ya a e a ye a e kodho nyengklang tumpaan sang panci ambek gege moga
jangan no kalian kipra wis cocok kagungan reyang pranyata gawe gembira slempret ngempret kempal nongkrong kadang reyang ketipu imbal benang loro taras retro selempret bela jarane ki pangayengklang marake ngegep macan mangap megap bojangan kalian kipra wis cocok kagungan reyang rasa jaga wega piro ya yo ya enteng sise kidul tanah Jawa demononging ana segara kang nyata gede ombake gulung gomolong ora kendihat saben wayah kang nata jalma kang nata manis sembrono kreta kencana dadi titihane pasuryan dewa ra ana gunane katan sumunar kabeh nang semage ra genetro bisa mesthekake eneng sisih kidul tanah Jawa dumununging ana segara kang nyata gede ombake golong gomolong ora kendihat saben wayah kang nata jalma kang nyata manis sembrono kreta kencana dadi titihane pasuryan dewa ra ana gunane katan sumunar kabeh nesemake ra genetro iso mesthekake nyirara kidul Kanjeng Ratu jumeneng ning segara kidul ini rara kidul Kanjeng Ratu kang duwen ning segara kidul yo iya ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkati raja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si gethe putih sawan taman Sinta dijamole konangan Indrajit lan pati eneng Anoman
gereng iya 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 ya
Golong gemolong ora kendhat saben wayah kang nata jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titihane pasuryan dewa ra ana gunane katon sumonar kabeh nang samake la angger netra bisa mesthekake anyi rara kidul Kanjeng Ratu jumeneng ning segara kidul anyi rara kidul Kanjeng Ratu jumeneng ning segara kidul iya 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 ah ya iya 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 ah iya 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 ah ah ya iya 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 iya
tenggat teyang marani sing tukang kendang resa krese jaluk lagu jaran goyang kremping jarane si jaran kepang. Iya, panggilan buat tuan rumah dipun aturi tindak wonten lapangan amargi wonten kepentingan. Kalian temanten kekalih napa mboten Mas? Oke, sekalian temanten kekalih. Panggilan sekolah malih kagem Mas Darmanto kalian Ibu Turmiati kalian temanten kekalih dipun aturi tindak wonten lapangan.